Tinorwosta tompa karyo suko legawaning tiyasing sun pangestuning sun baitu muli tamparono kulub paring pangestune Kanjeng Wapra Prabu Ngestina tak pundi ing mestaka dadi jimat paripih wis anggeni iya. Oh lole lole bleguduk manyar-manyar emprit gantil buntute kisan dengan ning cilik mula yang dituplak dadi mala Allah. Putuku nggih bocah bagus, putuku bocah jronet. Wis anggeni padha kanthi karaharjan praptanira kulub. Kanjenge yang Premban Begawan Durna iya. Berkah pangestune Kanjenge yang Raharja tekaku ora liwat bektiku tampanana Eyang. Oh iya iya nggih iya iya tak tampa ndadekake lega bungah rasane atiku. Pangestune pun yang bae tampanana ya nggih. Berkah pengestune Kanjenge yang tak pundi dadi jimat paripih. Heeh iya iya. Bejo nggih kok tak pengestoni, bejo. Ijen wae apa ana kancane mau, Nger? Iya. Ijen tanpa rawang, Yang. Iki mau janjane mung aku nak mampir menyang Sukolimo. Loh. Tenan apa piye? Iya, Yang. Kek mongko mau nggawa apa-apa ora? Ya mau aku mampir ana pertapan Sukolimo. Jane aku ya nggegawa ning nyatane kok bareng teko ning pertapan suwung ora ana sing nemoni. Belo. Babar pisan ora ana sing nemoni. Jane kamu sing arep nemoni iki Eyang Putri ning gedhokan kok beker terus. Lah, ra apa ta? Krasa aku nek disemoni. Oh alah wakne. Mang mula rak tak kandhani to. Wis aja sambung rembug karo Wisanggeni ndak malah ora kajet. Lah apa ya witene dayah ora dibagekke ya to. Ning tak pikir-pikir ya bener Wisanggeni ya. Bener kepiye? Kowe iki ya kebangetan. Lho ing atase akeh wong ta. Lah kok ya trimo ngrumati. Ora muni ya. Lah kok muni jaran ngono ta kowe iki? Tak disiki aku. Lah iya. Ora kebangetan. Ora kebangetan wong biyen wong kepepet ngono kok kepiye ta kowe iki? Kepepet apa ya padine wong gragas kuwi. Tenan. Gragas ya men. Wis anggeni. Kaget rasane tiyasing sun. Sawise jeneng sira prapta ana praja Ngastina Bayana Wigati apa kulub. Wah Prabu, ndadekno sumurupmu munggo tekaku ana praja Ngastina ingkang wigati sepisan. Aku tilik tata tentreming praja Ngastina genepe kaping pindho. Aku kinen ngaturake sembah sungkeming pepunden Pandhawa konjuk ana ngersane Wah Prabu Duryudana. Iya. Para bekti wong katuwani rawuh tak tampa. Pangestune ingsun bae bali atur ngersane pepunden para Pandhawa. Wah Prabu, iya. Dene ganepe kaping telu. Sejatine aku minangka dutaning pepunden Pandhawa. Kinen matur nak yenake janji kesagwamu babagan praja Ngastina. Arahne wis sineksen sagunging para narendra saindenging Nuswantara, ora ngomongake para titah kang padha nyumurupi nanging para dewa uga nekseni. Kalamonta kang darbe panguwasa praja Ngastina kuwi pepundenku para Pandhawa. Lah. Mongko nyatane nganti tekan sprene ora ana kabul kawusanane. Banjur keparenge wong Prabu Duryudana bab negara Ngastina iki kepriye? Praja Ngastina iki mbok ulungake apa mbok kukuwi? Yen to praja Ngastina iki mbok ulungake ora ketang sak suwek aku njaluk tandha bukti. Nawala peparinging Kanjeng Wah Prabu Duryudana sing surasane mengkene. Nata Ngastina Prabu Duryudana lengser ke Prabon. Panguwasa praja Ngastina sakmutuwe tak paringake kadang-kadangku para Pandhawa. Titik. Praja Ngastina katiti Surya pira kowe tapa asma wis rampung. Prasah dawa-dawa. Nanging kok sok baline yen praja Ngastina iki mbok kukuwi, tekse mbok gondeli. Ayo, praja Ngastina jagang sing jero beting sing kandel.
Wis sanggeri sak kadang wis mesanggrah ana ing Tegal Kuru Kasetra. Digawe rowo apa digawe ringkes, digawe aga apa digawe alus, wis sanggeni manut. Tak nek wenehi wektu 5 menit pikiran. Duka ya ya sini pijojo bang mawingo-wingo. Nek prande angatira metut padone ati. Wintane mangoto tetepe ngoto kro. Krot-krot kanang wojo wedanane rombranang. Indo kasmeto mrang sagedeng urut dahanane. Bambang Wisanggeni ditepungake wae Raden ingsun nata parang rukmi Prabu Manik Maninten. Oh dadi kowe Prabu Manik Maninten ratu parang rukmi. Iya pancen ngono Raden. Sing gedhe pangapuramu paripaksa aku munggel pangandikamu. Ya ora dadi ngopo. Mengkene Raden, yen miturut kondange Pandhawa iku mau selawase urip ora tau pisah kelawan kautaman. Satriya kang nengenake bar budi bawa Laksana. Nanging jebul kabar mau tinemu kosok balen. Pandhawa iku mau satriya kang deksura. Ngungasake marang kaprawirane. Sabab apa? Iki ngrembug bab perkara kaprajan tekse ngrembug negara. Nanging sabab apa kok dadi Pandhawa ora nekani marang parpatan agung negara Ngastina? Kok mung trimo kongkonan wujute Wisanggeni ijen tanpa ruwang lanyo-lanyo candrane kaya bocah angon. Mulaku bisa netepake yen to Pandhawa iku mung satriya kang oglengake marang kaprawirane. Aku ora bisa nampa tekane Wisanggeni becik kowe baliyo matur kelawan para Pandhawa. Jalaran sing menang rembuk negara kuwi ora liya mung Pandhawa lan Kurawa. Prabu Manik Maninten, apa Wisanggeni? Rembukmu iki mau wis rampung. Yen wis rampung bakal tak wangsuli. Iya, Mara Gagi. Kowe mau rembugan nganggo waton apa mung waton rembugan? Waduh, sulit iki. Angel iki. Rembugan nganggo waton apa mung waton rembugan, Mah? Judek iki. Prabu Manik Maninten. Yen kowe rembugan nganggo waton, sadurunge kowe ngeculke tembung kowe mbok pikir luwih dhisik. Yen muni ngene kuwi natoni atine sedulur gawe gelaning liyan, kuwi dipikir sadurunge. Ewadene yen kowe kuwi mung waton rembugan iki mung waton muni, dadi mung mburu senenge atimu dhewe, ora mikir kiwa tengen, ora gagas kapitunaning liyan. Prabu Manik Maninten. Kowe ngluputake pepundhenku Pandhawa dupeh. Iki ngrembug negara kene ngapa kok dadi Pandhawa ora nekani marang negara Ngastina ora ngono to karepmu? Iya, pancen mengkono. Nah, ngerti ya? Anane pepundhen Pandhawa ora sowan marang negara Ngastina iki pancen ana sababe. Sababe apa? Sababe saben-saben Kurawa ngenengake parapatan agung iki mesti ngapusi. Ku ora pisan pindho bola-bali kedadian. Bar kepengin ngerti critane. Pandhawa nggone disangsarake dening Kurawa. Narika semana Pandhawa karo Kurawa kuwi isih padha timure. Nunggah sak papan ana praja Ngastina. Mongko sing duwe wewenang negara Ngastina kuwi Pandhawa, ewadene Pandhawa ning Ngastina kuwi setate mung ngenger. Ora coba. Pikiran duwe kok ngenger iki piye? Uripe rekoso paribasan arep mangan kangelan arep nyandang apa meneh. Saben dina uripe mung tansah dicecenges dening Kurawa. Lah, nuju sawijining dina
Pandhawa ditimbali menyang negara Ngastina sing wigatine bakal nampa separoning praja Ngastina. Nggone maringi pakurmatan bakal diwisuda diyasakake bali ana ing Waranawata diweni tetenger bali Sigala-gala. Kocapo wanti bengi durung nganti diwisuda. Wantine para Pandhawa lagi padha sare papan palermane para Pandhawa diobong dening Kurawa. Nganti kobar dadi awu kondange Pandhawa mati kobong, Pandhawa mati kobong. Nanging Pandhawa sing diayomi dening Dewa bisa kalih saka bebaya geni ontak saka Waranawata. Uripe kelunta-lunta direwangi munggah gunung mudun jurang mlebu alas. TKT Siwa Bratasena nggone kepengin golekake kamukten kadang direwangi Babat Wanamarta. Alas merentani dibabati dening Siwa Bratasena wekasan nemu kratone ngejim yaiku kraton Ngamarta. Bareng Pandhawa duwe kamukten Kurawa serik meneh atine sumelang. Mula ngenengake untran-untran Pandhawa diundang nang negara Ngastina perlu dijak kesukan main dadu. Jamalakon Pandhawa dadu. Lho, bandare Pati Sengkuni wong e jek urip. Ayo, Sengkuni kowe ngaku apa ora? Heeh, ngaku aku. Oh, biyen bandare Otok kowe ta. Aja ngono. Layak pandamu ngantek kaya cliwik. Songko akal julike Pati Sengkuni, Pandhawa digawe kalah. Ewadene Pandhawa ya trimo. Ninggalake praja Ngamarta bondo donya dijarah rayah. Pandhawa kon nglakoni dadi wong buangan suwene 12 taun, kon delik suwene setahun. Lho kaya mengkono kawengisane para Kurawa. Mula dina iki aku sing diutus dening para Pandhawa. Kenak-kenake praja Ngastina. Ayo, saiki nek pancen Kurawa arek ngapusi, ngapusono aku. Metu dalan ngendi untuk marang ngapusi? Angel arep diapusi. Tukang apus-apus. Muridé kliwon kok diapusi. Wis. Gon welut didole udet ayo wis angel. Kulino nyolet iki ndelalah. Mula ora tau kalah. Bisa geni. Apa? Ora susah ngandar-andar angen dukur tembung aku orang kepengen ngrungokake andharane ceritamu. Sing baku reneng Pandhawa lan Kurawa iki isih jangkep. Wong liyane ora kena cawe-cawe melu ngrembug babagan negara Ngastina kuwe bali yo. Kuwe matur kelawan para Pandhawa. Aku moh nampa tekane wis anggeni. Oh, dadi sing menang ngrembug negara Ngastina iki mung Pandhawa karo Kurawa. Wong liyane ora kena melu cawe-cawe rak ngono to kuwi? Iya. Lah saiki kowe kuwi wong endi? Ayo. Saiki kowe kuwi wong endi? Kowe iki dudu Kurawa, kowe iki dudu Pandhawa, kowe iki wong jaban garis. Menyang ya apik, ora nganggo kowe ya ora apa-apa. Ayen aku iki minangka wakile Kanjeng Rama Raden Janaka. Lah bareng kowe ning kene iki wakile sapa? Kowe iki wakile Durna ya dudu. Aja aku wah. Aku gak gre mbok sebut-sebut ngono terus ngintir-intir. Aja nyakot aku wah. Ora penak aku. Wis anggeni. Apa? Wis ora plakake tembungmu yen pancen kowe ngakoni dadi dutaning Pandhawa. Praja Ngastina rebutan kanthi kaprawiraning ajurit. Karepmu kepiye? Kowe kelakon ngukup bumi Ngastina yen to pancen cilik bisa ngalahake gedene bisa nglangkai bangkene Prabu Manik-Maninten, kukupen bumi Ngastina. Oh, dadi cetane mono kowe kuwi ning kene klebu dadi jago kurungan to. Kowe ning kene dilelemu awakmu, dipakani wareg, disandange wutuh, perlune kon ngalang-alange wis anggeni rak ngono to. Iki setinggil kuwi dudu papane wong perang. Ayo, ngalon-alon, nggone bawira, tantene regane atiku. Thank you.
jagat wasisane ngubotor ya jagat tangis tungkoro. Bopo duruno meh kemawon kasoran pangandikane pun Nyai Prabu Manik Maninten. Jan bleguduk tenan kaya ngene. Wah, iki kek lalakon apa? Jayane kok wis tegang kaya mengkene. Mendah-mendahku tengah wengi. Nah, kados ngaten menika lho, Ger. Kawasisanipun wis anggeni kados ngaten menika. Gumun kula niku lho, Ger. Kok entuk-entuke bahan niku lho, Ger. Le nyepak. Nek kono omong ngene tak wangi suling ngene, rembugan kono tak walik ngene. Kok le cak cek cak cek. Inggih, Bapak. Upaminya ngaten wis anggene menika mboten nama mokal, Ger. Mboten mokal. Sababipun menapa? Lah dipun tingali saking sujarah. Saking naluri. Naluri apa? Ngene disune. Pikiran. Wis anggene iki anake sapa? Anak Janaka. Nah, mongko Janaka kuwi rak muridku. Ora. Aku piye? Dadi ngelmuku ki rembes. Ati eneng ilmu kok rembes. Tak titeni Begawan Durna iki anggere wong apik nomer di aku. Jan wis. Anggere bocah pinter ngono. Oh, kae biyen muridku kae. Anggere ana wong ayun. Oh, lah kae biyen tak tilas aku kae. Wis. Bali. Ulangane Kang Cipto Garing iki delalah. Kowe meneng tak kamplengi kowe. Rumangsamu cengengesan. Bapa Durna, luwun kula wonten dawuh, Ger. Mboten wurunga menika mangke negari Sina badhe dados ajanging gegempuran. Saking pamrayoginipun kados pundi? Tumuntun kadhawana dhumateng para kadang sata Kurawa supados siyaga ing damel. Kawula nuwun inggih, Bapa. Paman Patih Haryo Sengkuni. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawu. Kanjeng sinuwun. Pagedira Paman Ajawa Dikangelan tumuli metu njaba perintah Napara Kadang Sata Kurawa. Kirin ngrakit gegaman manunggal kawan para prajurit parang rukmi. Suka sabiyantu kawan Nyai Prabu Manik Maninten mbok menawa mengko yen ana mogan ing lalakon kawula nok nuwun inggih ngestaken dawuh paduka sinuwun keparenga ingkang Paman Madaring Pasilan. Kaya ora ana dawuh maneh Paman Kakang Prabu ngawonggo. Nuwun wonten timbalan kang adawuh, Yayi. Kula sumanggaaken pengayomaning para kadang Sata Kurawa. Nok-nok mriki ngestaken dawuh paduka Nyai Prabu. Sepet jarak katarika wau, riwuhnya paripurna sadani rosang buminata griya kundur angedhaton. Piyak ngarsa tangkep wuri yen ta cinandra kunduring Sang Nata Panjayah sinawung candrane. Sri Tino Langening Pasewakana Prabu Sananiro
Sang katong kundurang edatun dinayap sang janeng poro biodo katanggung manggung soko paloro-loro. Ingking samyo ngampil upo carane ke prabun. Kandek sangat jengin gapuro Sri Penganti meriksanir ngganing gapuro. Kinaryong ripur sungkawaning driyo. Titipur nenggati diniro meriksanir ngganing gapuro terus kundurang edatun. Tatan kacarito rengganing kenyopuri sangnoto sigur manjing juruning panti busono. Panti papan busono pengageman lukar busono kanarindran ngagem busono kabrahmanan minggah mateng setinggil benaturoto meminta sih nugrahanin dewa tan samara pamoreng soksmo sinuk semoyo winah yoeng sepi layap pengaluyup pindo pecating supeno sumu suping arah so jati sap kacarita kaya ta mangkono nata ing astina Prabu Duryudana Sigra mangsah semedi jaya-jaya kawistara yen tos dakep saluku tunggal saluku nutupi babanawa ngeningaken panca ndriya panca lima ndriya pengangenangan amberat hawa nafsu bebayu patang perkara mung sajuga ingkang sinidhikara mandeng pucaing grana manut marang geyonganing kayun kayung yun angayati ayahaning parotama sang noto kaya mati jroning urip-urip jroning pati liyep layap pengaluyu pindha pecating supena sumusuping arah sajati ninging cipta lengeng karsa darping gayuh marang keparenging Gusti kang akarya jagat nalika semana datan katarima pamujane rasenana nata ing astina apa to tandane datan katarima ponang dupa datan bisa murup amung tansah kumukus kumendeng ponang kukus napuk wedana mabeng jroning grana sami sakala gebres gebres datan bisa ning semedine sagung kang cinipta datan bisa gumana sedaya buliar amblabar ngepeki jroning kalbu wauta sinikik to ingkang lagi nawung bendu ora kaya kang ana pagelaran nyoba Arkayana Patih Hariya Sengkuniyane bali sangyaning para kadang soto Kurawa piyak ngarsa tangkeping mburi.
sampo samyana tauri. Leretatet wileteng koto tanywang konang uncang ni. Jang sang ngati mitelat pinyong talibus terus to Surawiloko kaya buta singa. Pasti congko tendanya ngambak boyot. Wih, ladala, mahan Arya Werta, paman Sengkuni Werti, man. Paman Arya Nyadong Werta, man Sengkuni Nyadong Werti, man. Kulenggang putra Banjar Junut Haryo Dur Sosono kula nok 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 nok. Enten kabar nopo lho man? Prayogi kula atur paring dawuh. Ketingalipun Pasewakan Agung Rati Gayeng bentel lawan padatan lho. Semanten ugi kulenggang putra ing bono keling pun tumenggung Jayadrata. Cumadung dawuh paman menapa wigatos ing Pasewakan Agung. Tumunten kababaran ingkang sejati kula namung anglungaken jonggone ringaken karna. Tebih piswanan kula mboten midhangetaken sabdaripun Jeng Koko Prabu. Paman kula ingkang putra cindhik kembang pun karta marma. Kula ingkang putra mbanyuti larang pun swatama cumadung dawuh paman. Man. Kula putra Jengatika Bantara den Mas Citraksi. Kukulon nyadong timbalanipun Kanjeng Koko Prabu ingkang lumantar Jengatika paman Sengkuni keparengan ingkang puto nyadong drang-drang tak tungdet. Menapa wigatos ing Pasewakan Agung man? La kuloy man kuleke putro pun durbo gati nyadong timbalanipun si paman. Yok nopo berita nih man. Paman Sengkuni doyo-doyo miyos wonten pagelaran Jawi. Rao sing manah kula kumejer kumitir taruk murlan maras. Paman mugi kaparinga paman dari Sengkuni cumadung dawuh dumateng ingkang putra pun durbo gati nyadong timbalanipun paman patih Haryo Sengkuni. Siapa? Paman Patih Haryo Sengkuni. Paman Sengkuni nangge Sengkuni. Sengkuni budek lho. Lah kok malah nyengen iki piye ta iki? Seng ceng. Oh. Wis meneng ah. Pancene rene bocah groboh iki ndelalah. Ndelalah pancen gudepane kaya ngene kok paidu. Wah, man. Pripun kabare, man? Dursasana. Nggih, pripun? Sawetara iki mau Pasewakan Agung rada dedreg sebab ana tamu. Nggih, kula pun ngerti tamune wis anggeni. Ayo. Wigatine kautus para Pandhawa njabel negara Ngastina. Selajengipun mula kang saka iku aku njaluk panemumu Dursasana. Wis anggen dikongkon Pandhawa njabel negara Ngastina karepmu piye? Wohoi. Sedumuk bathuk senyari bumi wan. Iya terus prayogi sukake. Oh wes. Lah terus tok ngomong sedumuk bathuk senyari bumi iki nyanti parane. Lah ya kudune iki sedumuk bathuk senyari bumi ditoi pati negara Sira digondeli. Wah, dudu ndake kok gondeli.
Awak dhewe niku mau ngomong sing sadremo nyile. Ngiyup saupama ngene. Jaluk sing duwe kekke, ngoten. Dadi Kurawa ketok gagahe. Kalau ngoten saniki niku padu rebutan warisan wis ora usum. Kabeh pun do sadar, kabeh pun do eling, Mas. Duwe papan dijaluk, diwenehake jer kanggo kaperluaning bebrayan. Diulungake kanthi ikhlas, rila legawa lahir terus sing batin. Lah ya saiki yen negara Ngastina diulungake, diwenehake. Terus kowe sak sedulure arep manggone nang endi? Oh, golek nggon sing jembar to, Man. Wong kok kalah karo manuk. Manuk manusa gawe susu kok manungsa mung jagake paweng liyan. Angge entuk-entuk ane mbeng-bengi niku klumpuke ra ngoten. Lah pancen wong gemi wong setiti kudune niku entuk ngoten. Contone niku mun enten. Emong arek Durma Gati niku sing gutil. Kancane do mlumpuk ra mlumpuk dhewe. Angge kaya ngoten niku. Wong niku yen mung seneng jagake paweng liyan ora tau mikir tembe mburine. Kurawa niki keduren ling udang. Lho kok keduren ling udang? Ha nggih. Panjang Rama niku nek paring kekudangan wah dhuwur. Terus sasana kowe manggone ning kono. Citraksi nggonmu ning kono. Kartomarmo nggonmu ning kono kae. Ha bola-bali wong niku pun dicadangi kali wong tua, dadine bareng gedhe tua goblok bodoh ra iso ngulir budi. Ora beda man kali wong Pandhawa sing sajek urip rekoso ning malah dadilan mulyane. Ora copi. Pandhawa niku dilambari Tarak Brata, dilambari Prihatin. Mula mboten jeneng mokal, gegayuhane Pandhawa mesti kelakon. Golek negara nggih bisa. Golek kamukten kelakon, golek wahyu entuk. Perang mesti menang. Oh. Rabi mesti entuk putri ayu. Saniki contone Kurawa, apike nggih napa copi? Pripun? Perang ora tau menang. Rabi ora tau dadi. Tuku nomer ora tau menembus. Atus apike Kurawa nggen pundi niki? Napa melih iki ajeng mungsuh kali Wisanggeni, legan golek momongan. Lho, apa ke wedi karo Wisanggeni? Wedan napa wani karo Wisanggeni? Bocah kaya ngono kok dituruti, diladeni, bubar kabeh mengke. Sampeyan dereng tau weruh kadek daniane Wisanggeni. Sanggeni niku duwe ilmu sabda le, Pak. Mboten sah ngrembyah tangane dheweke nek perang. Meneng mawon kalih sedakep. Engko Kurawa nek sing nyedak disedake, lumpuh kowe brek lumpuh tenan. Pripun? Citraksi cedak, sedake wuto mripatmu, bet ora weruh dalan. Niku men apik, ngono sedake lemes kowe. Ora pripun? Mongko Kurawa niki lagi mempeng-mempenge ora. Mongko bar bladegan ya wis. Ana ngoten tenan pripun? Apa mboten blai nek sembrono. Terus sasana, pripun? Kurawa wis ngurung jago. Jagone sinten? Prabu Manik Maninten. Mpun to, nyroyowo ratu keng pundi pun. Nek kon musuh Wisanggeni bel gedes ora arep menang. Dela, mpun ta. Mboten sisah nyroyo Prabu Manik Maninten. Nyroyowo Prabu Candranata to. Munggah retnaning sih. Terus dadi ketawang Kapirta. Iki malah ana gendeng iki piye iki. Kabeh Kurawa miranti gegaman sekeping kaprajuritan manunggal kawan para prajurit parang rukmi. Wah, nggih. Ning kula mun elek-elek lho, Man, unene ngapa-apane ampun do sambat. Satama wonten timbalan iki ngadhewu. Mara diage kulup. Metu njopo nembang otengara budhareng wadya. Niki ngestaken dawuh paduka paman keparenga madhareng pasilan. Mundur Sarektyana patih. Undanging Pradya samya saweka umyong ramya swaraning pendeperi gur parekur
nangka lawan. Boksor tambur yang suling papan dan dalutak bendera maka kondo warno warno pindo dala liyan ung Afrika Korean krak krak handeman ingkang jaran ngrek makala kenti manite pamekak ira disang ong ong dudar sono Dali nyoranga manjeng ong Pa'o aneng kuto ngrik micil ra Katyoto sumaramba samyo saweka ong panono kang liru papan ing sajuru-juru Bareng matur paman menawi katiti priksa sarta kabedalaken cuman-cuman mboten badhe ngujuwani yen to kabeh wis padha mirantu undang otengara pisan dandan kaping pindho ngadeg kaping telu bodol nokon ngestaken dawuh sang patesi krohanata baris nyawiji kumolong Dampiak-dampiak ku merekut lampai Pinarung krapyak watang agadi Ku melar ngebegi Surai kumu
Sing pamiat rengganing datu loyo Sri